Lagi. Watan sah. Selamat. Ora saiki nang kene. Enggak usah. Pun, nggih pun beri. Pun live. Dari sini. Ya. Amit nih Pak nggih. Itu Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isi munggur kecemplung kali, rupane ireng, rasane pahit. Ayo sedulur sing sregep ngaji, ngajine bareng karo Mas Wahid. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi taslima bi qadri ngadzamatiz dzatika fi kulli waqtin wa hin. Para alim ulama, para kiai, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus jamaah buka bersama dukuh ngisik lan dukuh kunden rahimakumullah. Alhamdulillah, semoga wonten ing kawedangan sonten menika kula dherekaken muji syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bilih Allah Subhanahu wa taala tasih paring nikmat arupi nikmat kesehatan, kesempatan umur panjang. Katitik kula panjenengan sami saged makempal manunggal wonten ing Masjid Misna Al Ihsan gisik Banyudana Boyolali dalam kondisi sehat wal afiat, boten wonten alangan setunggal punapa. Allahumma amin. Sholawat salam kita sakunjuk datang junjungan kita sedaya Kanjeng Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kula nyuwun gesang ingkang istiqomah. Ya Allah, kula nyuwun benjang pejah husnul khatimah. Kita nyuwun datang Allah Subhanahu wa taala, Bapak Ibu, mugi-mugi gesang kula panjenengan pinaringan gesang ingkang istiqomah, ajeg jejeg anggenipun nglampahi ngibadah. Halo Dik, poso kowe? Hah? Poso. Oh, poso sapi. Bar maem diusapi. Alhamdulillah Bapak Ibu, sore hari ini kita bisa berkumpul bersua di sini bersilaturahmi. Kula yakin panjenengan salah ora sabar pengen buka isine kerdus. Penasaran, mula ketika kula manggung wis ora konsen Wahid kayak nyuwen-nyuweni. Nggih to. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo Bapak Ibu, kita menantikan buka puasa jane cek suwe iki setengah jam kas. Nggih. Kita ngaji sareng-sareng, ngaos sareng-sareng nggih Pak Bu nggih. Ngaji niku golek barang sing aji.
wonten ing majelis taklim, majelis ilmu, ketika kula panjenengan sampun persiapan buka puasa niki santapan jasmani nggih to, kangge raga ragangan panjenengan. Bilih tiang gesang wonten ngalam donya, manusia itu terdiri dari dua. Satu badan jasmani, dua badan rohani. Setunggal napa Bu? Badan jasmani wujude gleger awak sak raga ragangan niki. Mula ben badan jasmani iki diparingi sehat kuat, ditopang dengan dedaharan makanan minuman yang sifatnya jasmani. Contohnya niki, niki mengke disambungke kalih panjenengan, raga ragangan panjenengan saged sehat bagas waras, boten lemes, boten luwe, nggih to? Lah niku, tapi mengke ngentosi azan maghrib riyin. Nomor kalih badan rohani, sisi rohani manusia. Kula panjenengan nak badan wadak, badan jasmani yang dibutuhkan makanan, minuman, piknik, hiburan, niku badan jasmani. Ning nak rohani menika mboten sanes kula panjenengan kersa nindakaken perintah dawuhipun Allah lan Rasulillah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan Allah tidak menciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah. Jumbuh niki wulan Ramadan, kula panjenengan sareng-sareng nglampahi ibadah napa Bu? Ibadah puasa. Ngeker, ora mangan, ora ngombe, ora kumpul bojo awan-awan, lan nyegah berbagai macam hal yang bisa membatalkan puasa. Lah niku hadirin jamaah pengaosan buka bersama rahimakumullah, ing mriki kula badhe memaparkan 3 penyelamat manusia. Kula pendet saking kitab Nasaihul Ibad karanganipun Imam Nawawi Al-Bantani. Setunggal penyelamat manusia takut kepada Allah dalam kondisi sendirian ataupun dalam kondisi keramaian. Lah kula panjenengan niku sampun kita praktekaken nalikanipun kula panjenengan nglampahi ibadah poso. Salah satu manfaat ibadah puasa adalah melatih kejujuran. Nggih Bu nggih? Melatih kejujuran. Contohnya gendok Cahaya iki. Halo halo, what's your name? Hai, malah melengos rono. Anak ketika kita latih puasa, senajan mantuk saking sekolah, wau bar olahraga, keringetan gembrobios, kamangka enten daleme sang ibu sampun menyiapkan menu buka puasa. Enten es cendol, es dawet, teh pucuk harum, es degan. Tapi karena dia berpuasa, dia merasa diawasi oleh Allah ajrih. Walaupun tidak ada orang yang tahu, seandainya gendok Cahaya iki mau tekan ngomah langsung tinggal Allah, ibu karo bapak rawono kok rarete ya wis aku tak mimi engko etok-etok tak ulap nah. Puasa ndak? Puasa kok mak? Puasa dino. Tidak ada yang tahu, nggih napa nggih? Tapi karena dia merasa takut kepada Allah, senajan ngelak, senajan luwe, yo ditahan. Nggih napa nggih? Mari kita senten mboten bocah-bocah. Halo Cah Bagus. Poso ora poso ning etok-etok poso enek ora?
Nggak ada. Mereka merasa diawasi, gitu. Le, kowe ya poso. Poso apa wae? Poso apa? Poso beduk. Harap. Kelas 4 kok poso. Yang penting kan poso to Pak Wahid. Oh ya wis. Sesuk ditingkatke poso ngasar, nak kuat sambung poso dina ya. Siap Pak Wahid. Lho. Le ngoten niku. Merasa takut kepada Allah dalam kondisi sendirian. Kula contohke kula panjenengan menawi nembe melaksanakan ibadah puasa. Sinaosa panjenengan saking saben gembrobyos kemringet ngelake ngantos ngerong mriki. Gatel niku. Wah, ngene iki nak engko sore diombeni es degan, es cendol, es dawet endah segere. Tapi karena panjenengan merasa takut kepada Allah, merasa diawasi oleh Allah, aku cek tahan, tak empet nganti tekan jam 6 sore. Tetap ditahan, nggih napa nggih? Lah niku nedahaken kula panjenengan ajrih dateng ngarsa dalem Allah. Dalam hal makan mawon, minum mawon kita saged menahan. Pramila harapanipun orang yang melaksanakan puasa diharapkan dia senantiasa diawasi oleh Allah di mana saja berada. Le niku pramila niki prakteknya ya kena wayah poso tok ngenten iki. Nak ora poso ya ora tak kira. Gitu. Pramila monggo. Pertama, takut kepada Allah. Dalam hal kesendirian kula panjenengan ajrih tumindak maksiat. Contone wae arep batalke poso wae eman. Wah, eman ya wis tekan jam 3 masa arep tak batalke. Nah, itulah kita merasa iman, merasa takut kepada Allah dalam kondisi keramaian. Ana apa malih keramaian gengsi nun arep batalke. Nggih to Pak Bu. Wong dhewe wae saged ngempet apa maneh dalam keramaian. Mbak, kowe ya poso? Heeh, aku poso. Jane wetengku